ing kalabu ing sasmita amrih lan dewaja bicara mangan Indra Begawan Trusana padha dhisik Begawan kok wis weruh marang jenengku kowe sapa Aku Bambang Kumbadewa sing bakal midana marang kowe lho apa kowe slayane Prabu Kresna dudu aku dudu sare Prabu Kresna banjur temu pirang perkara kowe ngajak pasukan lawan aku slayane Begawan Drona sing bakal males pirang marang kowe ora salah wangune Begawan Drona ora nrimakake Mengkono moro maju legane ngerti pandangan dening aku ke partai